Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang, lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh, ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya, yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Iya, tenan. Bagus. Ya mesti bagus. Nganggo gelung, nganggo. Wong jadi iya. Awake kuning. Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah clemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kuwi iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-wingi. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Eling-eling ki Lurah Bagong ngrasuk kapercayan agama pungkasan. Nalika semanten wis pinaringan dawuh dening Ki Lurah Semar lamun anempuh bebaya sigra ngrapal inggih menika ayat Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumpruk seluman bajul seto. Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblono ye. Panas awakku merga saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling latimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora kowe? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh. Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. Iya. Ikhlas? Ikhlas. Wiwit dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwa, lara wirang, lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang?
Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewinangan ngono wae. Ngono ya. Ya, yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung, nganggo. Bonge jadi iya. Awake kuning. Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah, slemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku, panas. Gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Ya tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kowe iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-wingi. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Ya, sawangen Bagong aja kuwatir. Sing tapi ya yen manjen kaya mengkono njaluk pamit ning aku ora percaya mergo tak nyawang kok rai kuwi isih putih. Nganggere ngapusi karo aku ana seluman taleni nganggo oyot mayura. Nah, ngipusa apa ngapusi wae rupane isih Bagong, rupane isih Bagong. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki wis nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cocoran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cocoran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul apa? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebut jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek bisa-bisane jaluki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkep aku dadi tembuke tempur. Iya. Nek Janaka iki nglepaske puru kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet lho. Tahu dipenyet nik remote. Remote. Wah, aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nang, aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenan goleki nang kali ngendi nggih? Ngendi? Iki kali Sumber Nyawa. Kaya bis. Kae sumber kencana. Njaluk pamit sing ati-ati. Oh.
Bumi kuncing langit kelap-lapaton lergin saking risang mawe gandrung Bumi kuncing kancing langit kelap-lapaton lergin sang mawe gandrung Petro non mrene yo Loh. Reng, apa? Reng tak ngomongi. Weh, Ndara, sapa iki? Samanjing angin sinambating warni. Raden sinambating warni. Tumengkang nundi kang pinangka kang sinedhi sinambating warni. Kok sinambating warni sinambating. Kata-katane ra jelas e. Kowe sapa? Takon karo aku. Mburi saka ing kasatriyan Madu Baru. Raden Janangka. Sopo Raden Janangka. Krungu apa ning Janganangka ngece banek kuwi ora. Nek ora pangling ya, Tru. Heeh. Ayo nak ngisor cangkem sing ngisor kae kecuwes. Kaya bekas kena arit kae ta. Ah sing bekas kena arit ki nduwer ta, men cacahe bojahe arep ngopo. Kowe sapa? Raden Janangka sapa? Raden Janangka. Jagat mengkudu ana siji Raden Janganangka. Yen ana loro bakul Janganangka. Disingkirake kowe sing kudu tekaning pati. Rawe-rawerantes malang-malang tak putuk. Ayo ngejak perang Carapa. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Candrasa ayo tak ladeni. Perang Candra di muka aku jalan. Lampun mati pecah siramu. Pecah apa-apa murgane hati kowe. Modiar kowe. Kualek kowe iki. Sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara, ora ngewangi adimu apa piye?
Bajul Seta. Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta. Arsa madangi dalan tumunga-munga paneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating Surya megalan guna manganjur laku ning angen gugur anggrane ngarga Guragurnita kagiri-giri Padula mangamba-amba putine. Kok dadi putine ta iki? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe campo aja. Piye? Gah. Sin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara? Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, Sin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, Sin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja. Ojo. Mesti ora tak tontone kaya ngopo. Bajul Seta. Ganti menah Bajul Seta aku. Doyak Prabu Kresna Bajul Seta. Dalah. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo. Emang semono mangadilen wae. Ana sasminten ingsun jagat Mas Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna. Wah, mama. Pon Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sapa sejatine sira. Jengket dewe. Wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar ora iso rampung iki aku wegah Kakang Semar.
Mas Asmintan ison jagat wasisaning Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur gawur-ngawur. Mono gage sawangan. Iki makuthi. Sesa omong klerak-kleru ki mung Bagong ya rek. Awang teknologi ora ditelogino. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat ya Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semen. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe kira ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jarmutan kena kirira. Kejaba nek gusine abu. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, sembaro. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah, ini masuk mana di rumah. Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngono. Juru dia. Permatasari, Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh, ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, ketho Bagong iki sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Silite iso muni. Wah. Gareng pong. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi uni ora. Laba. Jare kon ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, Jan wis. Wis Jan wah. Aku dune nek cara mbiyen iki wah Jan wis saiki modern netro. Wah Jan wis Jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh ngono ya Mer.